gawe. Dang, Jaluk. Hop. Dang Salim. Salim. Nah, Tuan rumah manten karo pisan. besan. Nah, Salim sekno. Paling untuk duit kok. Gue mancing gitu. Adalah deh. Nah, Anu mantene barang. manten. Nah. Yo sing wedok rene papat maju. Maju sing papat wedok. Anggo kerudung iki, Bayu. Nggih kerudung iki. Iki mau ngomong nak dhek kulino jati lan. Oh ngono.